marum burat wangi lir panjaran sari arum marum burat wangi lir panjaran sari arum marum burat wangi lir panjaran sari lintang kembang tawang dedenge wulan kekalang kerlap kerlip kaya sutya gugah pronto asmara dasar angin gawa wangi puspa andutut rasa arum marum burat wangi lir panjaran sari arum marum burat wangi lir panjaran sari WCP lintang kembang tawang nedenge wulan kekalam kerlap kerlip kaya sutya gugah pronto asmara dasar angin gawa wangi puspa andutut rasa arum marum burat wangi lir panjaran sari arum marum burat wangi lir panjaran sari kembang tawang dedenge wulan kekalang kerlap kerlip kaya sutya gugah pronto asmara dasar angin gawa wangi puspa andutut rasa arum marum burat wangi lir panjaran sari
rawunya sang supa manggala kang hangasta sekar dwi warna hang awiwiti paraga kang makarya sesanti kang kunjuk pring Gusti rahayu rahayu sagung dumadi rahayu kang mirsani rahayu kang marakandi Wahyu Cipta Budaya. Maulaya sholli wa sallim daiman abada alal habibika khairil khalqi kullihim Maulaya sholli wa sallim iman abada alal habibika khairil khalqi kullihim bin la ilaha illallah al malikul hakul mubin Muhammadur Rasulullah Sadiqul Wa'il Amin La ilaha illallah Al-Malikul Hakul Mubin Muhammadur Rasulullah Sadiqul Wa'il Amin Maulaya sholli wa sallim daiman abada alal habibika khairil khalqi kullihim
Teman-teman panitia udah bisa ACC. ACC untuk teman-teman dari Teseh Pagersari sanggup damai? Damai. La ilaha illallah al-malikul hakul mubin Muhammadur Rasulullah shadiqul Samadiwan Raton Dobro Konco Wahyu Cipta Budaya Sigro Siyoga Makarya Budal Hey. Ki tanduran kan uwong. Aja dipateni. Bangsere metu kabeh, tak tutup. Oke? Ya. Oke ya. Tak lanjut WCB ya. Ojo. Tak tutup. WCB tak tutup. Medun.
WJB tak tutup. Ora rasa gelut. Kene iki golek kesenengan lho. Ora golek keributan. Kene golek kesenengan, ora golek keributan. WJB tak tutup. Nek sama anteng WJB tak lanjut, nek sama orang anteng tak tutup. Iya, nyegenak kon sama wong kene. Menghormati kae wong Adirjo ado-ado tekak tese. Gerak ngebigo wong tese. Siap mulai. Nek ana gelut, stop, rampung. Deal. Salam damai Pak Kirsari. Langsung main. Kayak bisa meneh ibaratnya WCB lekas ngegawe keributan tak tutup. Ora bakalan tanggap nanti saya maneh. Arek damai Pak ndelok WCB. Yo, hati-hati ya. Oke? Klono Siwandono Raja Muda Ikono Roko Siapa ing Yuda lawan Raja Raisingga Ngasta pusakane Badut Yai Samandiman Rapas ing
dununge kamulyan jati iku wujud tentreming ati dudu pondok dudu kepyaring donya ananging karana cedhak kang kawasa Sikro budal ya, Cok. Dewa Batara. oh Sadya lampahing tumuju pralaya papati wis magati Widya Mlaya. yo Ha ha oh ha. Ho a ho a. Ho a ha oh ha. Ho a ho a. Oh a. Boy. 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 Oh. kidul kae apa manuk kala dewa pakanane apa onde-onde dawa ayo para kanca taat ing agama ben uripe ayem tentrem uga mulya kidul kae apa manuk kala dewa pakanane apa onde-onde dawa ayo para kanca taat ing agama ben uripe ayem tentrem uga mulya Lumaksana pagita-gita sentak ya, Cok. Sikro matek aji pamele jumleret saking Dirgantara. Ayo le. Oh, ah, weh, weh, weh. Wah, wah, wah. Weh, weh, weh. Oh, sentajo
WCP. Pangirane paring sandang, paring pangan, paring welas kawulane. Papatono Pangeran Sutilaksono. Papatono Pangeran Sutilaksono. Pangirane paring sandang, paring pangan, paring welas kawulane. Ceritane wayang Jawi ing procongan lengko diraja Rahwana
ono raja arane gawe geger nyolong Sinta Anoman cancut tumandang ngalingko wis dadi awu kobong gedhe jroning praja Wahyu cipta budaya lir kadya dharma leksa ayo budal so hoa hoa oha tani wayang ramayan ing naloro ngaling kodiraja ratu putra rahwana raja gawe geger nyolong Dewi Sinta Anoman si gedhe putih luwih tamat Sinta dicak muli konangan Indra Jiklan Pati ing Anoman ora wedi gedhe Singro mantek abdi pamlik jumleret saking dirgantara janji lunga mung sedelo cari sewulan ra ono pamit mun nalika smono ning stasiun balapan Solo cari lunga mung sedelo malah tanpa kirim marto lali opo pancen lali yen eling mbok enggal bali
menggeletak tabuk kendang sentakan. Esok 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 ora ngopo. Ayo maju dening aku tono kabeh daya kasektenmu. Wong letak cokot ulo sentak cok. Esok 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 ati seko seko. Esok esok ora mopo. Ayo amuk Surabrata Jayabrata. Ayo imbang padha-padha. Wah wah wah. Wah wah wah. Wah wah wah. Oh. Sentak mas. Pang pang busrahino, pang pang busrahino, srengging ini muncul, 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 sunar sumum berat. Pang pang busrahino, pang pang busrahino, srengging ini muncul, muncul. Muncul sunar sumum berat. Cicit cuit cuit, cicit cuit cuit, cicuit rame swara oceh ocehan. Pang pang busrahino, pang pang busrahino, srengging ini muncul, muncul, muncul sunar sumum berat. Pang pang busrahino, pang pang busrahino, srengging ini muncul, muncul, muncul sunar sumum berat. Cicit cuit cuit, cicit cuit cuit, cicuit rame swara oceh ocehan. Pang pang busrahino, pang pang busrahino, srengging ini muncul, muncul, muncul sunar sumum berat. Pang pang busrahino, pang pang busrahino, srengging ini muncul, muncul, muncul sunar sumum berat. Pang pang busrahino, srengging ini muncul, muncul, muncul sunar sumum berat. Prajurit
sinawan teman agawe gandrung sulas lakane lelewo sarwa mantesi lantai plan merit sekti lahir batine pantes kalamun tadi kembang kita. Kadyo kamuko pasmo ketaman kumpureng kendi pasrah bawah saya hilang saya nek mati Sang bustikaning amara sut kayung yung reng handika yen tawata ngelila nono bakal tak pundhut kromo
ayo ayo nih podo tandang gawe rawe lantas malang malang pucuk Wis akhir zaman wis akhir bumine goyang akale jungkir negarane goncang zaman wis akhir zaman wis akhir bonggone akalin jungkir negarane zaman wis akhir zaman wis akhir dunyane sungsang makmu pikir imame ilang zaman wis akhir zaman wis akhir dunyane sungsang makmume kintir imame ilang zaman wis akhir zaman wis akhir langite otong atine kafir uripe nglondong zaman wis akhir zaman wis akhir langite potong atine kafir uripe nglondong zaman wis akhir zaman wis akhir banjire pandang sing muri mungkir sing arep zaman wis akhir zaman wis akhir banjire pandang sing buri mungkir sing arep sluku bathok hilailo si Rama menyang Solo lek olehe payung centit lulupa wong mati ora opah yen upah meten bocah yen urip golekno duwe Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallam duku pato ilailo si Rama menyang Solo le oleh payung kudo jerdit lolo pa wong mati ora upayen upah medeni bocah yen urip
suku patok patok elo sira menyang Solo le oleh payung kudu cantik lolo lupa wong mati ora upayan upah medeni bocah yen urip golek no duit Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallam sluku patok patok ilailo sira menyang Solo le oleh payung kudu cantik lolo lupa wong mati ora upayan umpah medeni bocah yen urip golek no duit Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallam suku patok patok ilailo sira menyang Solo le oleh payung kudu cantik lolo lupa wong mati ora upayan umpah medeni bocah yen urip golek no duit Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallam suku patok patok ilailo sira menyang Solo le oleh payung kudu cantik lolo lupa wong mati ora upayan umpah medeni bocah yen urip golek no duit tak lilo ledo jumenengo ojo pisenangi anakku sing bagus rupane yen nangis tak ilang bagus Iling-iling sira menungso jaler estri enom lan tuwa saben dina padha ilingo kapan-kapan nampa timbalane kang moho suci gelem ra gelem bakal mati isalini penganggon putih yen wis budal ra iso pulih. Kekirangan kalepatan saking warga Ageng Wahyu Cipta Budaya Nyun Agung ing Samudra Pangaksomo terasan nyun pamit nyun tambahing donga pangestu saking sedaya para rawuh sepuh bini sepuh warga Ageng monten tesih pager sari mugi lampah kula sak kanca manggih kawilujengan karahayan ngantos dumugi rombok kula piyambak-piyambak kapungkasan kanthi manjal maning Santi Jaya Jaya Wijayanti wabillahi